ada no bobo deh. Iki anu apa? Iki online loh. Nek kase main neneh mien no. Adek kon baleke. Adek iki jare kon baleke kok jare. Yo iki kok langsung no. Iki nu berarti online-ne ora profesional loh. Kreseke kon go balik. Enak apa? Anu, apa kui? Mae ternyata wis dodolan online-e wis dimulai pinoyo. Kemajuan no berarti. Iya. Dodolan online mae saiki. Pecel glowing online. Kerupuk, pecel, lontong, gorengan es online. Koce tukoni online. Aris manis sih. Oke. Lagi padahal aku wis mangan iki. Wis toloku lak mulai ngono kuwi to. Ya wis, kohan aku mami satu porsi satu porsi. Ongkirmu engko 10. Mimi sebenarnya aku ora njaluk ongkir iki. Engko iso ditanggap. Ora ya wis ngono kuwi ngeles. Sorry. Wis tak buka isik ya. Halo lur, salam sehat seger waras bersama Mami Anu. Iki wis dilongkas. Tetap semangat sih yo. Tetap semangat. Iki wis dilongkas aris manis sih teko. Iki pokoknya dalam rangka ngelarisi dagangane maknya online. Pertama kali. Perdana. Oh, perdana. Pun yo enek. Malah jeng asmuka Mas Cucu. Ditawani kape. Bu esal sabaran. Ngono. Ya wis saling bergandeng tangan membantu ngono ya. Yo, ngene pokoke online bukaan pertama perdana. Engko dianggo sing pisan. Tompo dibayari memang harus manisnya njaluk ongkos kirim. Yo ora to. Oh. Iki nek online yo harus prosedure yo diterapkan lho. Sudah tahu diri saja ngono. Iya. Oh. Tukune cuma sithik. Ongkos kirimnya sing akeh ngono. Engko delok modele. Engko tak kuwa kok ngene rinci kok ya ngono. Uga ku nek wis ngono ki wis kaya semilir. Iya. Jadi iki kok sing bagian pertama. Wis cusok dekne ya. Cus. Heeh, ya wis kerek kene tok ae iki. Iso pertama ngeterno ngene kohanapi ngono. Yuk, mari kita nonton. Iki Aris prajurit anu kowe. Aris manise teko tak syuting iki kok. Iki aku kowe. Jukire mae aku. Kang kire mae aku iki. Iya, bener. Mae ngadakno bobo te. Iki anu apa? Online lho. Mulai kapan mae dodolan online? Semenjak baru buka warung lho. Oh, Bu, semenjak buka warung saiki dodolane online ya. Terus kabeh wong diteleponi ngono. Heeh, kabeh wong diteleponi ngono kon tuku. Biasane wong sing tuku, nek gak wong sing kon ndi kon tuku. Oh, ngono. Terus apa jenenge? Yo ngono to. Lek jenenge online, yo kerja yo dulur-dulur mesti ana ongkire. Oh ngono. Iya. Beno dene ora tarik ongkir ya tetep aplikasine tetep ongkir. Tetep kase main neneh mien no. Iya. Ade kon baleke. Ade api jare kon baleke kok jare. Yo iki kok langsung no. Iki nu berarti online-e ora profesional loh. Kreseke kon go balik. Iya. Jenenge online pertama kok. Oh, pertama. Ya semoga lancar. Nek kita ra yo enek kepentingan dadi ngadakno online. Semoga lancar online berikutnya. Amin. Dadi kok dulur-dulur nek ada di kabeh nek mae wis bar bisa iku juga terus sing kono sing kono mae iki. Awakmu yo siji gawe loro entuk yo. Iya. Jadi nek kok nek ojo ya toh? Gak iso. Iso dadi YouTuber, iso ojo. Terus iso dadi
makelar ya toh. Makelar apa online ya. Iso entuk ongkire. Iya. Iki dagangane online. Wajah-wajah yang mesti kenal ya. Anda ada pelanggan, ada pelanggan di kau kai, kerugian kau yang terjadi malay. Oh lah, lancar lah berarti. Anu yo tak balik yo. Lancar. Lo gak sing apa jenengi? Aris, berarti kau stay nih gue main terus di nogi. Enggak jadi enggak ini, ingin mantuk jam 5 sampai rumah. Kok esok mau jam 10 di telepon main. Leng, dan Reni, enak apa Mak Iwangi? Iki Mbak Pari melebuni rumah sakit. Loh, Mbak Pari yang melebuni rumah sakit di Noiki? Enggak, mau, kita oh. Di Mas Ari Cici. Se, aku tak pengen lebih jelas lagi. Sebenarnya loro piye to? Sing dek ini bu, apa, bu jemur neng gune jopo kuwi. Iku mau loro neng iki, si sing disambati mau geger ngene iki lho. Heeh, terus? Mari ngono panase oga, tapi terjadi mari disuke. Wis cross adem. Bar cross adem, kok tadi nganu panas berjemur ya, Mbak. Sampean iki meskipun nyatane periksa 2 kali nyatane gak ono perubahan dan ayo go nganu sampean berjemur, maem sing akeh. Terus karo ngombe vitamin ya, Mbak. Nggih manis. Manut tak tak ada ini. Terus? Ayo Mbak nabe anaknya jatuhnya gak coba ngono ini nabe manut sih. Oh, mangan karo... ya Mbak, dijulang ya mangan. Sak jani orang ngono, kenapa kok Mbak Pariem nek karo Aris Manise manut. Bilang ini Mbak Pariem mikirin, engko nek orang yang jadi tak maem, senak tinta no Aris Manise. Ngono. Tapi bok tu, waktu bok tuntun sebenarnya saya iso laku. Sager tapi di lemas kan gak gue lemas yo gak kan makannya kurang soalnya gak nafsu makan anggur marini anggur neng ambe aku ini mesti jalan sepura tau sih oh karo kue sepurane yo manis pokoknya aku ambe awak yo mbak gak pokok gak san jalan sepura tapi kaya mundurin dewe sampean mesti ngambungi aku ngerang-ngerang nangis. Lah justru ngabungi kowe ngrangkul iki aku wedi kok. Ngono lho. Gak lah, kudu prokes aku wong aktif, aktif aku. Yo. Aktif kok. Pokoke aja ngombe es aku, mau ngombe es pokoke. Panas banter, mau semongko mau es pokoke tak hindari. Oh, dalam ngombe es, kakek ngombe es mana aku kan. Tapi nek iki teng loman jajan es sih. Jajan es sih ning loman. Oh, enggak. Penginane pas ngenterke maknya iku. Mas Ari Cici. Ya, aku tak tekan Ari Cici. Mau Mbak Parin mau numpak mobil metu kula metu teng Kaprojo. Oh. Lah makane ini aduh, piye dagangan wis kadung matang. Jajal telepone wong PN enek aku. Lho, iki maksudnya iki niat online apa ora kok sebenarnya? Eh? Kok mbok ulak-walik iki lho? Eh? Perdana online perdana. Perdana yo lanu yo karo-karo lah to. Ben engko nak berjalan online yo tak lakoni matur ing karo rezekiku ngono lae. Oh, alah. Wong dodol kok trimo dhewe. Lah yo dodol kok godolanan piye maksud e iki? Nek syukur nek jalan nek ora yo ora masalah ngono ki piye ya gak apa-apa wis didongakno ae online ya ben jalan Aris Manise ben ya entuk nglumpuk ongkire ngono Mbah Pariem ya ben nang sehat seger waras engko nek nek kondisine baik aku tak lilik rono nek kondisine baik lho insyaallah mengko sore nak mae wis mulai mau mulai lautan dodolan paling insyaallah ngetoke mae teng Bagas. Sik ta sing saiki ning jaga Mbah Pariem sapa? Kurang paham, Mbak Marni mungkin. Mbak Marni. Nggih, mengko tak telepone Mbak Marni. Heeh. Jaga biasane golek sing enom. Jajan kok. Kok karep Aris Manise to? Heeh, engko kirimi kabar wis aku. Nggih, siap. Yo, isi Raup iki lho, dolanan iwak si Raup. Raup karo Marjen iki yo. Iya. Itu kena mbok cekel kok iwake, Op. Kena iwak lari. Op, tangan mbok lebur lagi sedot ora diuntu iku. Jajan. Gak percaya, Dra. Ya,
Jadi ojol sing tenanan yo. Nggih, soalnya satu lagi pelanggan pesen kerupuk langsung 50.000. Alhamdulillah. Oh. Wis sapa-sapa? Lala. Oh, iya sapa iki mau aku bar mangan. Perdana. Iya. Ya wis lah, semoga sukses lah. Sing penting iki Mbah Parien lho, semoga sehat kembali. Ya, amin. Delok sah sithik ngene iki ya seneng. Nah. Misi yang kedua, misi yang kedua tuh. Oke, matur suwun, semoga berkah. Ongkire wis. Sampun, ongkire sampun. Lumayan. Matur suwun ya. Ayo he, anak buah. Kamere pulang, ayo pulang, ayo pulang. Gua nak buat pulang. Suwun kos. Yo. Terima kasih. Halo Raum, halo Marcen. Nah, yo, wes mulai ceria. Lah, lagi dia terus neng di. Tangan perumahan. Oh, neng perumahan. Karena ngerti, kau main berada. Karena berada. Telo, iki pulau pane, rasa dibuka yo. Yo. Terus iki lontongnya. Iki sambil pecel, ye bumbu kacang sak ngene lho. Ngene iki. Ya, ras kok. Bumbu kacang iki lho, iya. Ngene iki nek kaya ngene iki engko dimakem engko sore-sore ora apa-apa, isih aman. Ora mambu lah to. Iki ana gorengane. Rena-rena ya wis sero e mae senenganku sing endi? Yo. Heeh. Iki mentah to. Yo ora iki. Enek sambele barang. Yo, sambele. Kerupuk miskin. Sambele karo kerupuke. Wah, enak iki. Wis endi-endi bos. Sore-sore rono. Wis rezeki. Ya wis Pak Tani. Kepengen gone kerupuk emaknya kok aduh tidak saiki arep berangkat ae kok yo enek online-an gak ono bisa pengen tak insta ora seneng tangan sama wis tak tutupi manusia yo salam katentreman Gusti tansah paring berkah amin.